drama ingkang kajudul Stop Fitnah. Bel masuk muni. Kabeh siswa mlebu ning jero kelas lan lungguh ning gone dhewe-dhewe. Ya. Sehat. Ini kelas ini ketenangan murid anyar, nak jaluk apa yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo perkenalkan diri. Nami kula Dewi. Kare saged pindahan dugi Jember. Kula senang menapa? Mboten. Saiki sehat sene jamaah niku ketemu meneh pada sini. Kabeh arek istirahat kecuali arek anyar. Gak suwi arek anyar mangkat jeding. Pas arek anyar mangkat jeding, Vera mlebu ambi celingak-celinguk njukuk barange Eka. Sakwise njupuk, Vera metu saka kelas. Lan Dewi bali ning nggon lungguh. Bel masuk muni. Kabeh arek mlebu ning kelas lan lungguh ning panggone dhewe-dhewe.
Kau ning tas iki berarti duduk ning tas iki rek. Masa? Apa ya? Jadi kok ada HP lo, HP sapa? Lah kan, sopo sing saiki dibeli malih, ini malah mau ngarani aku. Lha iku dipikir-pikir, malah serani. Wis gak apa-apa, gak sekurani. Hari ini aja. Ya, oke, sampai jadi kurang langsung ya masalah. Wah. Tapi kan jadi kurang langsung ya masalah. Wah. Ngambil ya, Rek. Cumik aku. Karena masalahnya hari ini kan enak teman. Sobat drama iki yaiku siji, ojo gampang ngarani uang yang ora ono bukti. Loro, ojo bullying. Telu, ojo gampang jupukan barange uang sing didekake dhewe. Matur suwun. Matur suwun wis nonton, sepurane lak ono kesalahan. Wassalam.